Aku suweneng lek iki bintang tamu kaya ngene-ngene kaya ngene. Wah, luar biasa. Estu kula Arang-arang lho ngene iki. Arang-arang estu. Arang. Biasane ngurus wengi iki nyenil Niken tok, nyenil Elisa tok ngono. Lho estu Pak, begini iki kula bareng nyambut Mbak Elisa, Mbak Niken iki kaya wah luar biasa. Bareng aku teling ngene, kok Mbak Compe. Iya. Ya ini tetep cantik Mbak Compe, cantik banget tak. Ora cantik jenengan, cantik sumpah ler batin salim. Biasanya bisa nih ngono kuwi. Amin. Ayo Ken.